kuping papat. Robo ra kowe. Mbasane wae duwe entek ditinggal minggat kuwi loro. Sakitnya di mana, Pak? Di sini. Kaping 5. Sabar, Pak, ya. Aku nyambut gawe kaya ngene iki entek dikira rondo. Rondone sapa? Rondoku dhewe. Lah salahmu kaya ngurmati tong kowe malah tak aku iki. Aku nesu lho, nesu. Nesu bojone uwong. He he. Aku numpak lho. Numpak bojone uwong. He he. Iki, Pak. Aku kulino jelas, Mbak. Jelas kulino. Aku gak melo. Mau tak aku dhewe ta Pak ya? Alah iki mesti bolone Prapto ya. Tambemu. Pak Kaur umum. Oh iya. Kali BPD, BPD. BPD lah Pak Prapto kancaku. Oh. Aku ning dhuwur dijak foto. Jenenge kanca iku kangen ora pernah petuk terus petuk pisan dijak foto kuwi alah. Yalah dijak foto iki panitiane tak akuni jempol saestu mas. Panitia. Nggih, teng wingking sate wonten daharan wonten segone sampe lali. Mbok arepe Prapto iki apa? Jarene awakmu darah rendah, duwene sate tok ben darahmu mundur. Lah iki mas sampe dagran dicombor padane sapi opo piye aku. Tapi luar biasa Mak Cange menika wonten daerah Karangdeg Karangdowo Sumberjo Kabupaten Bojonegoro. Ah iya. Menika Mbah Lurahe Mas Jumain kalian Ibu Intan, Bulurah Bu Intan, ya. Pak Mudin Istijam. Nah. Apal aku kuwi bolone Pak Prapto Kasun Hadi. Oh, Pak Kasun Hadi. Enek Mak Mamu. Awakmu alah, enek sing jenenge wedok. Sapa? Sekdes? Elva Hernia. Herlina. Apal bos aku. Lah sekdes e. Lah niku sekdes e Mbak Eva Herlina. Apal kula mriki. Monggo kowe rene ping pira wisan? Akeh pisan iki. Lha kok iso apal? Lah enek tulisane lha iki. Dikai Pak Prapto iki lha iki tulisan iki. Paling ndak yo ngomongo nek kene iki sedulurmu kabeh. Alah dulur apa? Dulur apa golek dhuwit? Dulur. Kok rumangsa kok mbok. Sing ngono to. Yo sidak semata-mata golek dhuwit to. Alah sampean rene golek apa jajal? Yo golek dhuwit. Lah yo. Padha gak semata-mata sampean go sak meneh biyane ora dibayar ora boso. Heeh iya. Maksude embak-embake awakmu ngomong iki dulurku kabeh. Alah wis to dhuwit wis ngono ae. Engko akhire dadi dulur suwi-suwi. Oh iya. Nanggap sik sepisan. Iya. Mulai baru pertama kali kula wilayah mriki. Enek wayangan. Sini itu juga lama tidak wayangan Mas Berce. Oh jenengan nggih. Iya lah gak pisanan aku yo an. Piye to karepe lurah iki kok iso koyo ngene iki. Tapi ya luar biasa. Luar biasa. Hari ini dibuktikan kalih Mbah Lurah Mbah Mas Jumain acara percil kalih Mas Kangko. Heeh. Iki kabupaten rong karuan iso nanggap koyo ngene iki lho Mas Sam. Iki tepuk tangan buat luar biasa. Karangdowo ya. Karangdowo mangsamu didongakne kabeh dawa umure. Amin. Ya apa rezekine ya lumintu. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Sing duwe bojo tambah bojone. Diacok lu karo Mas. Nek tambah kabeh lho Mas. Ngawur lek tambah bojone ora seneni Bu Intan Mas. Sing lanang-lanang terus amin. Ini banter mesti Pak Prapto tok mulai kaliane ora ngomong nek to. Karo Mbak Istijab tapi jenengan oleh degi mriki jam pinten mau? Lah aku kan sore magrib wis kan kene. Kula ningali jenengan liwat mau magrib kan sik degi Bojonegoro. Heeh iya. Cepu karnaval. Heeh iya. Apal bos wilayah kene iki lingkunganku lho bos kene iki. Weh. Iki rono Govan. Rono lho. Lah maksudnya rono terus rono ngono lho. Kemeruh. Ketara nek rapal Govan kono kok iso. Nyapa ya diapal-apale ben ditanggap neh. Oh iya. Rumah. Niki warga sakmenten iki namung Karangdowo mawon. Iya. Sakmenten iki namung desa Karangdowo niki sing ningali. Wong Karangdowo tok. Leres. Lho, boten. Ya kok dudu. Nah, enggak apa dhewe lurahmu omong ngono. Lah kok melok kene jadi bocor. Sesuk nanggap dhewe lurahmu. Kayak kita wong jati gede kita. Lurah kon syukuran. Aja kalah karo Karangdowo. Niki lurah nggih nglumpuk niki. Iya. Mesti lurah nglumpuk. Aku ngomong ngene iki mesti isin lho mestine. Heeh iya.
mesti ayo mangke mandap langsung panjer. Oh. Panjer dengkulmu gitu panjer iki ora masalah. Lho tambahan 2 taun ki ya suwe lho, Jek. Nggih. Entek kok piro apa mau nyalon ki. Entek nyalone ya piro? Lu garek nanggap tuk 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 tuk. Pak Kangko percil selesai. Masyarakat seneng. Lagi ngoten nggih, Bu nggih. Enggak wong karang dhewe wong wedok tok to rene lanange belas. Ya nek lanange. Nek lanange. Ket bar magrib mau wis lungguh ning kono. Heh? Wis lenggah ning kok ket bar magrib mul. Ket bar magrib. Heeh. Jenengan mulai magrib mboten mriku? Alah ditungakne le sing kok aja nganti asam murat le tungakne. Heh? Ya saya sehat ngono lho. Tapi nuwun sewu, ini suatu kekompakan yang luar biasa. Luar biasa. Menika acarane langgeh niku syukuran kepala desa ya. Yang tambah 2 tahun. 2 tahun. Nggih nembe niki, lurah syukuran tambah 2 tahun nggih acara nggih namung karang dawa mriki. Bisa jadi percontohan lurah-lurah yang lainnya. Ya lek ndek dhuwit lurah liyane iku kok bisa kuwe. Ya didelok lurah e. Ya. Syukur jeplake cangkem. Ya ben ditanggap sing lurah-lurah liyane iku beda senep. Ya kok lek ya mikir-mikir dhewe to le, rumah aku. Oh iya iya iya. Niki kula matur mbah nuwun untuk Mas Lurah untuk sik. Timur nggih sabarane awake dhewe Pak. Nggih nggih Mas Lurah wah bangunane luar biasa tingkat-tingkat. Dhuwur iki engko sik ben karepe lurah di tingkat 4, Bos. Tingkat 4. Dhuwur. Dadi kene iki kantor. Kantor. Dhuwur hotel. Dhuwure kafe. Kok iso tambah hotel tambah kafe to, Pak? Lah iya jenenge pariwisata. Oh, dadi masyarakat Bojo Negoro nggon wisata bocah pekok iki sisi bento iki sisi karo Mas aku. Maksudnya piye tapi lek iki kok lah nyapa to? Lah kok dadi kafe dadi hotel. Iki rencana, wujune wong rencana iki. Bali desa kok. Lah aku wis ngomong karo Mas Lurah, Mas Lurah. Benjing nanggap ngeten malih. Nggih Mas Percil. Nggih, iya, iya. Iki engko Mas Lurah nanggap koyo ngene iki setahun ping 5. Alhamdulillahirabbil alamin. Weh, kowe mus jagongan karo Mas Lurah jumaen. Ampun. Ping 5. Ping 5, mangke nglumpuk mriki ningali YouTube, nggih. Nggih. Ya maksudnya yang delok kene iki. Iya, tapi kowe iki ngomongne apa lak rasa syukur kamu gimana? Lak insyakartum lak apa biasa? Nang apa? Apa biasa Gus Miftah ke lho ora liya. Ngapakmu kulino derek Gus-Gus lho derek kiai yo yo. Aku lali. Engko sampe lho. Sampe lali ora luput wapuk malaikat. Wasole yo. Lak insyakartum lak azidanakum wala ing kafartum inna azabi la sadid. Lah karepku kuwi karepku. Lah iya artinya. Artinya apa? Kulane gogel, Bos. Google luwak kae kuwi. Sapa wonge sing entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah kok tansah gelem syukur bakal ditambah nikmate. Nanging sewalike kok kufur gak gelem syukur ana piwalese dhewe sing luweh lara. Rungokno bangsa ibu-ibu. Aja lakmu bendina benisuk senam. Lah kok ibu-ibu tok? Lah saiki wong wedok-wedok saiki beda karo wong biyen kok. Saiki isu wong biyen nek isu biasane masak. Ora wong wedok-wedok saiki isu wis nggae training senam kendu-kendu. Sing lanang babati suket sing wedok ngene. Kuwi ya. Ya aja kaya ngono Mas, tugase wong wedok kuwi abot. Lah sampean jajal. Abot apa kuwi tak tawapok lambe wis sae pembela wanita. Kuwi pembela wanita kowe ketemu wedi karo bojomu kowe. Wedi piye? Wong mbok kaya aku los. Pancen wong wedok kaya ngono abot Mas tugase. Abot apa? Ning omah esuk umbah-umbah, isah-isah, ngedusi bocah, ngeterke sekolah. Sore-sore terus olah-olah bengi dikon mlumah karo uah-uah iki apa to kok lambemu kok rumahku syukur maksudnya nyambel kuwi lho lah wong lanang ora abot kaya ngene iki mangsamu kaya aku ngene iki lah nek wong lanang nyambut gawe rino wengi golekne wong wedok karo anak mangsamu tanggung jawabe wong lanangi gedhi lho iya le lah nek wong wedok nyapo-nyapo ngene iki wong wedok sok sir njaluk gelang yang bendina ya enek lho sampe bojoku lho tak tukani gelang karet ben rada irit masalah kuwi kewajibane wong lanang mas sebagai kewajiban opo wong lanang iso sok diapusi karo wong wedok diapusi piye lho lha apa jajal kewajibane yo kewajiban opo sampean saiki lak nukokne gelang nukokne gelang wong wedok niku pira bae sampean biasane ya sak gram lah masalah lha aku timbang gelang karet sak gram iki gelang opo belah siat gelang sak gram kok kaya benang dondom wong iki contoh contoh kaya aku iki lho. Weh, kowe piye contoh? Mbet gawe ngene iki gedene kei Mbah Lurah iki 10 yuta 15 yuta. Blek. Langsung mbok wenehke kabeh. Tak gawa dhewe. Mas, kuwi wong lanang opo kuwi? Ya kudune diwenehke nasah keluarga. Wong wedok iki lak ngekeki kudu sing ngirit. Iya lak pas jaringane ora bocor. Heeh. Lah lak wong wedok jaringane bocor duwe ilang. Kuwi akhire kowe gampang setruk ta wong iki.
Iling-ilingan wong wedok itu delok kencete ketara. Dadi nek delok wong wedok milih-milih teko kencete. Kencete piye kencete? Contone, cara kencetene rada dekok, Bos. Rada dekok. Iki daringane ora bocor. Oh, rapet. Kuwi tandane kepiye? Kepiye? Iki mesti masake sedep. Iya. Nek dekok lak bembeng. Heeh. Berarti aku ngene iki masakanku sedep ya. Ah, lak dadi wong wedok matal lak kencete iki bembeng kuwi bembeng bar babaran biasae. Oh iya. Ya ora. Ya ora. Kuwi ngono kuwi mesti wong lak tok kencete bembeng kuwi jaringane bocor. Lah kok iso? Sebab apa? Megawene mung turu tok ora gelem nyambut gawe. Oh nganti ning lak sampe kencete iki peyok. Apa kuwi wis kencete peyok? Tandane apa tandane apa? Iki kena kencing manis iki penyakiten le aja dirabile iki. Wis bocor sak tinggalane iki. Lah wong lak bos aku ki nuwun sewu. Kula niku ados mriki ngeten iki ngoten niku pun kangen kula pun ical. Betul. Masyarakat kados ngeten iki, ibu-ibu ya ampun delok nenek si kudung kuning ireng. Terus ngono kaya kudung abang, ya lah sing dada-dada ijo ya ampun. Suke-suke. Halah, lah kowe raro sing ning kene. Lah sing ning kono mau sing foto karo aku mau. Wong tuwek loro. Heeh. Lah kok wedake glepung putih. Gater ku iki wong iki jeneng ngapa? Kuwi karepe ya pengen ayu. Cuma wedake wedak lawas, wedak yeah. Karungan kaya. Kamu harus memberi contoh yang luar biasa le. Mas iwak awake dhewe ning kene piye carane masyarakat penonton pada malam hari ini pulang itu membawa oleh-oleh lak nggih ngoten. Betul. Iya omongane Pak Dalang iki bener koyo ngene iki. Mas yo percil omongane sok-sok ngalor sok ngidul yo enek bener e. Maju. Dadi masyarakat ben mulih gawa oleh-oleh kanggo tuku sosis. Oleh-oleh iki maksude iki pikiran ora kok panganan iki ora. Lah napa ta oleh-oleh? Ya ilmu apa ana pencerahan ngono lho. Iki kan mengeti campur-campur ta Bos? Campur. Syukuran. Syukuran HUT Republik Indonesia yang ke-79. Lah nggih campur-campur maju le. Puisi sing apik digawe Pak Jumain Pak Prapto aku engko. Aku Pak Jumain. Jumain. Pak Jumain, Mas Jumain, ya Mas Pak Jumain. Pak Prapto lagi kondang. Iya, kondang Prapto. Lagu apa? Kenjal lagu apa? Mas Jumain. Urung. Kita, iki kita nada nih se. Kueki, kilo kilo. Kak Karang Dowo, tiga masyarakat Karang Dowo. Karang Dowo. Ah, lagu ini jalan apa kue? Jalan apa? Iringan nih. Yo sing sahdu nih mas. Sahdu kia apa? Na. Oke. Nada nih. Semangat lagi. Empat lima. Gen. Puisi itu harus. Puisi biasanya lah kenregaan. Iki awet deh. Iki puisi digawe Desa Karang Dowo. Karang Dowo apa Mas Jumain? Kabeh. Karang Dowo. Desa tercinta yang dipimpin oleh Mas Jumain kepala desa. Mas Jumain. Nyapa semaur. Wis iso disauri. Terima kasih Mas Jumain atas partisipasimu menyelenggarakan acara malam hari ini. Bersih Desa juga memperingati 17 Agustus. Syukuran. Syukuran. Yo. Juga warga masyarakat Karang Dowo Bojonegoro. Sumberjo, lha yo melune Bojonegoro. Karang Dowo Sumberjo Bojonegoro. Terima kasih telah menerima kami. Nah, bener iki. Hadir di sini juga disuguhi tadi suguhanmu. Terima kasih ada sate. Snack jajan, air minuman, gak enek segone. Terima kasih juga menerima kami yang pentas pada malam hari ini. Ku berterima kasih karena apa? Ku bisa mengenal kalian semuanya dan mengenal masyarakatnya. Mas Awin. Juga ku mengenal kilo Bucare, Mbak Elva, teman-teman Mbak Elva juga. Tadi ku berkenalan dengan tiga orang wanita. Siapa?
cantik semuanya. Jane cerita apa? Aku berkenalan dengannya, bertutur sapa. Dia mencintaiku, aku mencintainya. Wis kok wedokan tok jane piye to jane bocah. Sing badokan sing wedokan wis. Lah aku didelok Mbak Elva iki lho. Lah wong genah temane iki perjuangan lho. Temane iki Agustus. Perjuangan. Alah kasep. Kasep. Nyau-nyau ngene nyapo. Lah piye to, Pak? Lah wong wis genah temane iki saiki iki syukuran. Acarane kuwi lah kok iso macak. Lah awakmu apa iso? Iso-iso. Kok men kula mawon, kula mawon. Adik kula pun mboten anu niki pun. Mboten mumpuni niki pun. Opik, Mas. Ayo. Iki digawe dulur-dulur kabeh. Mbok menawa enek lagu iki iso digawe nek jerone ati. Okay. Paham ora? Oke. Okay. Nadane, Mas. Oke, okay, siap. Aduh. Iki kok mulih digawani apa ya karo Pak Warapto? Lah kok sesek gawani apa? Loro ati iku lho tombo ati umume iki tombo ati ku wis biasa iki dikae loro ati loro ati iku limo perkara ni kaping siji ero kanca gelange gedhi bener apa mboten sok-sok iki lak loh kanca gelange gedhi tuku nang ndi nyolong paling kowe halah paling gelang semprotan gelang semprotan niku mboten pareng ora pareng kuwi lak diterus-terus nek akhire jenengan setruk bongko jenengan mangke kuwi salah sijine loro ati yo ri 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 mau perkara ni kaping siji ero kanca gelange gedhi kaping loro diselingkuhi bojo loro kaping telu enek wong elek bojone ayu kaping papat kuwi sine randuwe duwe bojo minggat kuwi sine kaping 5 duweku entek digawa rondo rumakno lah iki lho kaping 1 rumakno khusus ibu-ibu lah nek tanggamu dulurmu gelange gedhi umbaren lah perlu dongakno ben iso sukses awakmu ya iso nututi rumakno kuwi kuping aja sok rasan-rasan aku dewi ngono kuwi kaping loro aku wis ngomongi wong lak diselingkuhi bojo iki matane picek masalah iki Pak sabar Pak oh sabar matamu eh sabar aku iki nesu le koyo ngene iki wis kena rapi iki digawe selawase iya ngerti ngerti lah selawase lah kok digawe pihak ketiga dhewe manut sabar Pak sabar sabar kaping telu aku yang ngeles roh ini ngeles ya biye sing lanang elek sing wedok ayu lah terus nyapa contohnya kaya wui aku yang ngeles elek ya jane oleh elek tapi ya rapopo kaping papat kaping papat biye roh pora kwe bahasa nawe duwi entek ditinggal minggat kwe loro sakitnya di mana pak? Di sini kaping limo sabar pak ya aku nyambut kawe kaya ngene kita tiga rondo rondo ini sopo rondo aku dewe gak salahmu kau yang menghormati tonggo malah tak aku ki ngomong iki kilo masyarakat itu kena jebul suantene sae-sae mriki. Sopo? Niki lho masyarakat mriki lho. Suantene sae-sae. Dicek, dicek. Kowe sing sing kono. Oke. Aku sing sing kene. Oke. Iki ya. Ditum. Ditum ya. Oke. Kowe mriko nggonmu. Iki kene iki sarene nggonku. Katese ndi kene? Iki lho iki lho iki lho. Oh. Ha, iki nggonku iki nggonku. Katese cagak iki. Ha. Kuapok tuwek-tuwek wis bosok kowe. Mati. Aku bagian tuwek-tuwek. Iya. Yang sebelah sini mana suaranya? Eh, nak, nak, eh. Nak, kowe kacaku, Mak. Eh, sing kene iki kancaku.
Watesi iki lho, watesi cagak iki lho. Kowe termasuk jilbab ijo barang kuwi kancamu ya. Eh kancaku iki, kancaku. Ngono kancane. Kancil. Ayo jal karo jal coba. Yang sebelah sini mana suaranya? Bosok kowe. Ae dhewe koyo bosok. Ae dhewe koyo kuis ya, Bos. Etae tuwek-tuwek tapi bengok banter. Nadane C mayor, C mayor. Uang kok ngene kok tiba. Saing-saing ke ya mesti. Oke. Eh sing mburi nyanyi. Eta oya o aku ya. Bayu nek kono sing akeh mung sa aman cinta. Asik luar biasa ya. Ku berharap engkau di hati ini jenengku hanya ada contoh. Tepuk tangannya mana sebelah sini luar biasa. Masalah ujar oh, kalah bongko wongmu tuwek-tuwek bongko santai berlaku santai. Mana suaranya sampai teko buri bengok kabeh. Ngomong tak turut tarik tangannya di atas. Duh, aja nanti kalah lho, Bu, isin aku. Aku yen kon ber sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? Eh, aja melok keplok kowe grupku. Lalu piye? Katut kesemprot gini. Keplok. F. Aja nanti kalah. F. Wong ayu tresna sakit oke sing guri sakit mas susah jroning pak hop tepuk tangannya mana luar biasa kamu contoh le contoh mas yo tuwek-tuwek kulino tiktokan mas apa apal gur mau apa apal wong ayu panas kono rada. Coba susah truk. Uang bagus. Ya apa timu tresnaku. Troning. Oke. Jangannya lagi. Oke. A minor. A minor. Iki aja nganti kalah iki. Gila sampai kalah aku isin aku tenan. Kono wis lumayan panas kono wisan ya. Oke. Kaping telu asih ing bocah. Uga marang sedulur. Kok gawe luar biasa ya terus. Kaping telu ing bocah. Uga marang kok gawe luar biasa kaping papa sik duar jangkrik kaping papa to opo anu apa jematun nek teko ngamal meneng ae asem tenan jajal kon grupmu kon aku ya jelas kene mestine ndek nome kae anak saleh-saleh kabeh eleng selawatan niku ngene iki lho makmu meneng bingkem Allahumma sholli ala Muhammad jelengan ngerti kayak iki aku wayangan koyo konser ngerti ora selawatan ini kampanye aduh iso apa ora kaping telu ing botak uga marang uga gawe nyantai kaping bocah uga marang rungono kaping papat meneng rungono kaping papat tem
sing apal wong papat tok liyane bingkem kabeh lho ya ngono bali. Sing apal iki tok lho Mas. Kudung kuning, kudung kuning iki Mas. Sing kok sing kono bisik kabeh. Mbah sing ijo kae lho. Terus terus terus. Terus opo? Wes sampeyan apa? Kaping papat. Opo? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ampun tiara menika lah luar biasa. Tepuk tangannya luar biasa. Wah, angel golek penonton kados ngaten iki Mas Sange. Mula aku ket sore wis salut karo para pamirsa nang mriki. Ket sore ket bar magrib wis toto-toto siap untuk menyaksikan pagelaran juga tirakat bersama. Lah, nirakati desane supaya desane bisa dadi badatun toyibatun barupun bobor kemari pahlaw jinawi ketoto rajo murah sandangan pangalan papan. Amin amin amin. Mbok pilih lak sampun menika mbok kula ngampil menika sinden-sinden jenengan. Oh boleh. Boleh. Bon jenengan anu wan manut kula manut jenengan. Sindene dijajal siji-siji. Ya ya loro apa pira? Loro. Ini yang menyaksikan di YouTube dan TikTok luar biasa Pak Capecil. Nggih pripun? Ada 5000 lebih. Wah luar biasa. Satu channel. Lah niki lak dilebokne ora ya ora cukup. Ora nutut nggone. Nggih nggih. Sedangkan ini ada beberapa channel nggih. Heeh iya betul. Luar biasa nggih nggih. Mbok pilih kula engkang pundi? Monggo sing anu ya, sing gadis ya. Pripun Mas? Siji gadis, siji rondo. Oh nggih. Tegese sing anu ngono lho. Nggih nggih. Dagangan. Okay. Sing merasa gadis dan merasa rondo silahkan berdiri rasa tak dumuk jenenge. Yeah. Ayo sing isih gadis karo sing rondo. Engko bedean ya. Aku karo karo karo. Sing rondo sing di sing gadis sing di. Oke. Okay. Bedean ya. Bedean. Ayo bedean di cak. Anu sapa jenenge? Tem. Napa? Sing di sing rondo karo sing gadis sing di tudingan. Lah niki? Kuwi sapa? Kuwi apa? Rondo. Lho iki to. Matamu kuwi bojoku. Bojone bojone dalange Mas. Mas Rene ya. Kowe pengen di culek matamu karo dalang. Kawur re. Biasane rondo iku pacakane ngono kuwi lho. Ora. Beda kawur re. Aku yo kaget. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten gak ro lho, Pak aku. Baru kok is. Nih, di sebelah kuwi sik. Lagi gadis. Ha, iki sik. Iki gadis. Gadis. Oh iya, kene, Dok, kene, Dok. Sama Om sini. Ah, iya. Om. Apa? Om cakep. Om cakep. Omplong yo. Sini. Sini sama kakak sini kakak. Nah, yang satu yang anu sing DLA dadi rondo anyar. Di sing di Pak. Sing ngater. Sing budi. Sing dasi di semir. Masalah kaya ngono rondo, Pak. Heeh. Masalah bocah meningi kaya ngene lho. Heeh. Sing lanang jane picek to matane. Iya. Lah iya kaya ngene. Iki lho nek WA tak wacane duwiluke. Kuwi lejeng enjing Pak Kangko sampun dangu sangat mboten sowan dalam penjenengan menawi saged request lagu Dumas kagem salah satu galing anggotane penjenengan ingkang sampun kula larani nggih salam dari negeri seberang Malaysia lho iki wacan dhewe ora percaya wacan dhewe lho wacan dhewe ora ngomong Malaysia to enek opo nek ngono awakmu opo tau dukung cambuk jajane ndi wacanen dhewe. Wilujeng enjing Pak Kangko sampun dangu sangat mboten sowan dalem panjenengan menawi saged request lagu Dumas kagem salah satunggalipun anggotanipun panjenengan ingkang sampun kula larani. Salam dari negeri seberang. Padha Mas katakan. Oh lah nggih Mas Percil lak jenengan purun mboten napa-napa. Ora enek tambahan. Gelem anu lho, gelem nyanyi bareng lho Mas. Oh, berarti nonton, Pak. Nonton. Nonton kersane. Salam pura. Salam pura. Sajake kok wabot. Ora belas kowe. Ngene ya, Cahayu. Nggih, Mas. Yang dulu biarlah berlalu. Nah, bener. Yang sekarang kita harus menata, gitu ya. Jadi ditoto aja, ditata nanti kamar sih, Mas. Jenenge kok noto. Tanganmu iki mau bar wundu bareng lah. Wis rampung salate. Ha ya kok kudu neh. Kudu neh kok. Dek, menika nembang kalian adik yang paling paling apa sih, Mbak? Mbak Wiwi. Oh, iki sing lagu sing jaman biyen viral. Wik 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 wik. Ya iki. Oh, iki yo main Thailand berarti. Thailand. Menika sing setunggal asmane jeneng. Kula Birgita Ayu. Birgita. Iki tunggalane Bir Brandley. Susu asine keluarga besar. Ya nek iki rondo nek iki jek prawan. Prawan jek. Ditingali jogetane niku antara niki kalian niki benten apa beda to? Rondo karo prawan iki beda. Oh jasa. Kowe sing kuwi. Kuwi teliti. Saman ora percaya masalah iki. Dideloke ketara mlakune tok e lak rondo ki mak kokik.
kokik. Lah sebabnya apa, Pak? Heh? Kok iso kokik kokik kuwi sebabnya? Empet plembungan. Kokik. Gini. Coba aku pengen ero lah sampean goyang-goyang. Dangdut, Mas. Mas. Dalam. Jenenge rondo iki ya mesti rada kaku lho nek joget, Mas. Ngene lho, masalah kaku ora apa-apa, kok ditutup tetawon ya. Kok sisi melentung ngono paling pengen. Ya kene, ora apa-apa didelok sik ayo. Nek rondo wis setahun muncul lho kuwi. Setahun muncul. Lah iya ya suwe ra diobahke lho, Pak. Ya iya. Lah awakmu perawane wis pirang tahun, Dik? Eh ya perawan terus kok saiki piye to lak atuh. Mas aku ora takoni nganyoke. Ora diacok gulungmu. Lah jenengan mau ngendi kok rondone wis ana setahun aku ya takon kene. Aku rat gak semoco. Gini, ayo. Ayo, yang digoyang-goyang pinggulnya digo. Lah, iki lho, Bos. Contone, Bos. Wis ora tau dingge, dadi ora pas metronom. Ora tau dingge. Wong iki joget iki kene lho. Hele. Contone. Contone, ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol dikeol keol pinggulnya dikeol keol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Iki dangdut ya, Ron. Dangdut. Ah, iso ora ayo. Berarti bete Pak. Dangdut ngono kuwi ya. Ya ndang iki mundur dute maju. Oh, memang ada wamen Mas. Ya, oh iya toh. Ayo. Sikilmu mundi, sikilmu. Nah, rodot ya rodot. Ya oke. Ya. Maju. Kanan depan kanan. Rodot. Kanan nang kiri ya. Duh, aduh. Kanan depan kanan kanan. Iki kanan depan. Kanan depan. Penak nang kiri. Hei. Oh, kulino cekok kiwa. Sip, ngomalan ya. Acetian posisi ngadeg piye genano? Ngene lho ya ampun iki maju sing iki lho. Ya. Rodot ndek. Hop. Ayo, yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Jelek. Yol di jelek. Hey, Pak, aja mbok ndek-ndek. Ngene lho, langsung ngene lho. Masuk yang digoyang masuk ngene-ngene. Diontangi dindek nang ngono ki anu jel. Nek dindek nang iso mak senut nang sirah. Wong lanang nut. Penak iki yo nganggo mandek. Aja nganggo mandek. Ga iso. Ora oleh iki ora oleh. Sekoke suwi ra gak. Maju iki. Eh. Bah. Tak antem piye yo ngono jagi sisi. Aku wis siap, Mas. Ayo. Woi. Ayo iki lho. Ayo diparai ayo. Yang digoyang-goyang lah pinggulnya. Digoyang-goyang enak. Yol dikeol-keol pinggulnya dikeol-keol enak. Yuk, penari urung. Urung. Iki klepe dol paling bos gak kena iki. Ya kene. Iki lho jelas jagoku. Iki masalah wis rondo setahun ra anu lho masalahe. Rondo anu ki seret kuwi. Lah iya. Napa sampun nek ya? Jual Mas. Rodok. Nah iki lho isih jelas. Rodok mbak sithik. Oh, pengedan. Iki wong edan iki. Eh, maksud e iki awake roh. Lah kok nyapa mbok ngene ne? Oh, untung ra ngene kenal potku iki mong. Eh. Tak warahi kowe. Ayo iki rodok maju. Oke, Rodok. Hop. Eh, sakmono ayo. Kok yo saya kan lho. Urung tau kanggo. Oh iya urung tau kanggo ora apa-apa ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol dikeol-keol pinggulnya dikeol-keol enak. Apa nari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh. Awas suasana gembira. Awas yo. Dangdut. Loh, dangdut. Se. Contone nang nggon pas dangdut. Ya ampun. Dangdut. Delan to. Penari janger yang bikin heboh. Suasana gembira. Penari janger yang bikin asik. Nah, penari koyo ngene. Iki lho, delan. Dangdut. Dangdut. Kuncine piye to Pak nak ndang piye? Ndang e mundur dut maju. Ndang mundur dut maju. Ya dangdut tok ya. Ayo.
penari janger yang bikin asik. Hei hei, kiri kanan kiri. Penari janger yang bikin asik asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh heboh suasana gembira. Awas awas. Dangdut, alah kualek kualek dangdut. Dangdut dut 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 dut. Asik, sik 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 kuat yoga yoga. Yoko yoko Mas Perce dalam aku pengen tindut dut dut iki pengen iki Mas aku iya aku enggak kuat niki nembang napa niki nembang napa pamundutan wonten mbok pilih wonten nembang napa nek kene iki digak ya apa-apa gelem ora pamundutan oh ngaten nggih monggo sanjenengan jare anak sing njaluk dumes mau dumes ora iso ora iso ora iso ya wes gamelan gamelan sik loro atine langsung jawabe ora iso ora iso ya ora gelem ayo anu gamelan Bali gamelan Bali oke Bali gamelan Bali ya Bali lagune judule Bali tar Bali ora nganggo tar Bali tok. Ya, tanpa bawa ya, yeah. Tanpa bawa langsung lelagon. Nah, yeah. Kelinci ucul, garap gamelan Bali. Pulau Dewata. Nah, yeah. Ya, nah, ya co. Bicul aras Indonesia. Nah, ya, coba kayak apa. Jogetnya dipadake. Oh, ngono. Ya. Men saya kompak menang ditambah siji Mayang Anjarsari ning tengah. Nah, berarti dulu generan jeglek. Nggih, nggih. Ya, ayo, ya. Kersane mboten jeglek mangke. Dure dadi tek tek mudun. Nah, ngono to? Heeh, kene njek lek. Anu, Mas. Bir kita yo ngiram ngiram ngono kuwi. Ayo. Wah, posisine piye sik, Pak? Kualek, bir kita ning kono dhewe. Nah, rada ndek rada ndek. Lah, ngene nak posisine pas. Ah, iya bener tek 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 ngene ya. Lek golek bojone pilih sing ndek apa sing dhuwur? Dhuwur, Bos. Sebabe? Awakmu ndek lho kok iso milih bojoku. Ora apa-apa to, aku ndek. Bojoku dhuwur, duwe anak jonjing mlakune ngene lho. Makasih, sowir. Sun. Sowir atau tangking. Yo, kelinci ucul, garap gamelan Bali. Terus. Thank you.
Niku wau garapan Bali nggih, Mas. Nggih. Garapan Bali yang luar biasa, luar biasa. Dipadu dengan gerakan, dipadu dengan dirungokke penak di sawang yo apik becik masalah. Iki urip-uripan rupa apa meneh. Tang batang. Kene lho kancane. Kene lho Lek. Lek. Ora kesamber bledek lho nek lampune bareng. Iya. Ndase kok iso murup ngono ya. Kok kelap-kelap koyo. Meniko betul genset sirahe meniko. Kok iso murup ngono kuwi baterene ning ndi ya, Pak ya? Listrike ning ndi? Uteke ganti batu wis anu. Sekakle ning ngarep iki lho Mas nek arep mbok pateni. Ya pokoke kuwi lho macange lho kok iso. Wilujeng dalu macange. Wilujeng dalu. Nuwun sewu ndadosaken kaget ingkang sami mirsani. Nggih. Meniko kemareng tindak wonten panggungan. Derek tepang Anggla Diwano, menika marang gono saking pundi lan asmanipun sinten? Injih, kula niki asli Bojonegoro. Asli Bojonegoro. Jebolan saking Kalisari. Masalah. Kok iso teko Kalisari wereng lho nyapo iki lho kok. Aku ning kono lah ya buka usaha to Mas. Usaha apa ning Kalisari? Jual beli. Apa kuwi? Aku bakulan kroto. Kroto kuwi nggo apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Jumai. Hei. Maksudnya ini kok manuk ocehan ini kok. Ocehan? Oh Pak Lurah seneng manuk kok. Ocehan. Pak Jumain ini sadar ini gandeng kalian Bintan disek kalian kula. Weh! Aja gawe isu loh weh. Limang tahun gandeng kali kula. Hah? Apa doyan? Loh piye toh. Pas mendem kaya. Hei! Ora tau mendem. Maksudnya ini pas masuk angin mabuk. Mabuk. Loh kok iso. Limang tahun Mas. Hah? Dua anak si Ciranek dasi. Iya diganti. Nah, cilik nyenil. Iya iya. Ganti pentil, pentil. Paring asma. Nggih, dipun tepangaken warga masyarakat Karangdawa nami kula Nyiliti. Nyiliti sinten? Ya Nyiliti Pak Jumain kuwi to, Mas. Maksudnya Nyiliti sapa budine lho? Nyilitiana. Oh, jenenge asli Litiana. Litiana. Kondange Liti. Liti. Monggo jenenge sinden kuwi ngarep pas ditambahi nyi. Nyi. Heeh, dadine nyi Nyiliti. Oh. Ya wis, ya ya. Ya ya ya. Wis mau sapa ae tak sing tak Nyiliti. Ya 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 Mbak Yu. Tebe-tebe saking Bojonegoro. Nggih, nggih. Alhamdulillah silaturahmi kalian warga masyarakat mriki luar biasa mriki. Heeh. Anggenipun Desa Karangdawa gadah hajat macet total teng babat niku mau wacet perkara acara iki ya Mbak ya. Truk ngeban iki lho Mas ning pasar. Oh, truk ngeban. Mau wacet Mas. Ya apa mbok critakno ning kene. Lah ya kok awakmu ben gak iku lho Mas. Ben gak kono. Nek liwat kono. Nuwun sewu Mbak Yu. Pripun? Sampun tepang kalian Bu Intan. Le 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 pripun to Mas? Ge jelas dereng to Mas. Banter dereng ngono. Ge sampun to mung jenenge Pak Mas Mas Jumain nggih sampun acarane syukuran ro. Yo ngerti to jenenge ditanggap yo ngerti. Syukurane apa Mbak Yu? Yo syukuran bayak to Mas. Heh. Napa iki? Iki lho apa? Syukuran jabatan. Jabatan tambahan 2 tahun. Jabatan 20 2 tahun anggenipun ngasto kepala desa, BPD kalian sedaya perangkat BPD, RT, RW perangkat komplit. Komplit. Syukurane kabeh disyukuri. Lah ya ngono to? Ya, mau sale tiba ning mburi akhir tak syukur nih Mas. Lah, alah alah. Enggak maksude iki nyukuri kuwi lho. Nyukuri perangkat kabeh. Monggo menjane Pak Jumain iki dadi kepala desa nembe pertama kali baru 4 tahun. Lah, ngasto dadi kepala desa ning pembangunane sangat luar biasa. Luar biasa. Kowe nonton dhewe nggon dandan mau anyar kabeh. Wah, luar biasa Mas, balai desone wah tenan iki AC bangunane yo apik sing sayang setunggal kira apa nggone toilet niku ngopo ora enek ciduke Mas. Mau enek mau mau enek lepas kula mlebu mboten wonten akhire bingung arep tak celupne gentong ngono ya kok iya apa ya mbok celupne malah Adik, pripun Mas? Menika jenenge lak sinden. Lak jenenge sinden iki kae kudune ning apa ki jenenge? Nembang. Nembang apa-apa. Ya rasa mbok warai, rasa mbok omongi lak ya wis tak aku nembang dhewe to Mas. Iki termasuk sinden senior to. Nggih senior, lan iki murid kula sedanten to. Tiba. Barengane sapa kowe? Lho lho. Piye to? Sapa? Bu Tantina. Tuwek. Bu Tantina. Sri Supatmi Bu. Bu Sri Supatmi. Weh. Sinden-sinden sepuh pantaran kula. Lah wis enak kabeh. Wis mati kabeh, ninggal kabeh lho sedol. Nyindeni sampean. Pancen aku sinden pageblok to. Lah kok
Mas aku. Pancane wis dalang iku. Ora yae ganti sinden no, Mas. Ya wis. Lah nek awakmu tak rungono kadoan mau lagu brang breng brang breng. Lebok ngicipi ngene iki kadang-kadang ngicipi laras apa? Dijo laras. Kowe ngicipi apa? Gamelan. Ya ngicipi yoga. Ya ayo kono ngicipi gamelan nembang. Paling gak ning klasik riyen. Oh nggih. Kesane kecekel. Iya to, kersane iki sing mirsani iki ora wong nom-nom tok, piantun sepuh-sepuh ya kata sing mirsani. Iya iya. Ngerti. Ngomong nyanyi. Nembang apa? Pelok Pak Sindro. Nggih pelok Sindro nggih sak. Ora kene. Ora kene. Ora kene. Salah siji. Pelok-pelok tok, Sindro-Sindro tok. Peloke ana loro. Pelok barang karo pelok biasa. Barange sapa? Ya barangku to, Mas. Pak, biasa kok mbok ngono to, Pak. Iki untiran oleh ndase. Kurang pas. Sing penak le. Nah, rada ngiri-ngiri. Loh. Eh, golekno pacul lho ben nang rada apik. Kene ra pas. Ndas nggo dolanan. Lah piye gak pas. Niki kula anu nembang ingkang benten kados padatan. Oh nggih, nggih. Anu nyuwun gangsaran man, Mas, gangsaran. Gangsaran mbok apakne? Gangsaran mbok apa? Sindeni. Ora enak. Gangsaran disindeni. Ketara ra tau ndelok wayang. Ya. Biasanya kita sinden klasik ini ular kambang, singa, mijil. Dan ini luar biasa. Ini luar biasa? Luar biasa. Apa yang mau sinden ini? Gangsaran. Gangsaran piro? Ini piro-piro. Lima ada tuh kisah ini? Lima. Lima apa enam? Laku, lima apa enam poro? Aku ulingi lima. Aku ngeku telu kurang loro akhirnya aku. Oh. Lima ya? Lima, lima. Lima ya Mas, lima Mas. Gangsaran ini yuk kena di sumber ini. Ini orang enak sindennya loh. Iki sindene. Dengan catet nggih anu iki. Catetane nggih catet. Iki ilmu baru lho iki diwara iki. Iki sindene. Oh, ha. Hi. Ya. Cerepet. Oh, oh. Kayak ana, Mas. Dung dung dung. Oh ya. Oh, kudune enek ngono ya. Ya enek to, Mas. Iya. Dung dung dung. Asik. Dung dung dung. Mas ya, Mas. Mas ya, Mas. Jolali esok sore, Mas ya Mas, Mas ya Mas. Jolali esok sore, Mas ya Mas, Mas ya Mas. Jolali esok sore. Ya Allah, Mas, aku kurang saran model apa? Rumah sana kembang ngombe obat, kenapa esok sore, esok sore. Lihat saran itu, Mas ya Mas, Mas ya Mas, tok di sini. Cakepane ngono kuwi. Lah cakepane liyane-liyane Mas yo Mas tok e. Liyane. Liyane. Ketake sinden nyambi mantri. Ndas ku ilang to. Ae lho kowe iki kleru wae. Ndas kok di anu sinden diklontok ndase. Wong mbok sing genah. Sing liyane ketoke anu gangsaran ketoke ra cocok. Ya to diomongi mbok. Iki lho. Iki lho lek iki mesti cocok wajahe bunder wis mesti apik. Paham ora? Lho. Ya ora? Mas yo Mas, Mas yo Mas, Mas yo Mas, esok sore, Mas yo Mas, Mas yo Mas, Mas yo Mas, esok sore, Mas yo, kok manggang ngono? Cepat, kau nyepat, kau nyepat, efeknya ngono ya? Ya efek gelungan kuwi lho Mas, nek ora kuat ngono kuwi. Ibu-ibu dhisik stres 5 tahun, ya perkara gawe ngono kuwi. Ora ning ngono. Ibu-ibu ingkang menteng dikebuk nggih. Kok iso Mas yo Mas terus ya yo? Inggih ngaten niku berarti ya. Jane ngaten iki. Efeke ngono kuwi ya. Kok medeni ta? Lah, asik. Asik. Anu lintune mawon anu Mak Jange. Ah, liyane liyane. Anu nyuwun kebo giru mawon. Wah. Iki opo? Buka bonang nggih. Turune. Alah wis iso. Nem yang nem yang. Ya lah ya ngono kuwi to. Bar milik. Kebo giru kan nem. Kebo giru masak ana anune kebo giru iki. Ya enek. Gak mesti gemanten. Oh, sindene ngono tok wae. Ya dijajal to jajal. Mas bukane turune. Alah iya iya kok ngomong yoga yoga wis apik-apik kok. Iya iya jajal. Eh Mas. Iki ora sindene. Oh oh oh. Lah yo nganten ketemu. Denane kapan? Urung-urung. Sabar sik to. Apik ya. Kayak ono pitikne le. Cangkeme padha karo pitik. Sidenane kapan? Mas yo, Mas. Mas yo. Mas. Jalan. Hey! Esok sore.
Tiwas tak enteni kok pangga yo Mas. Dinteni kancane ketawa. Pasti cakepanku kuwi tok Mas. Ora nek masalah liyane. Ora nek. Maksude cakepane liyane kuwi lho. Lah nek gamelan ki rada kurang. Tapi ning nek musik. Wow. Berarti awakmu selain sampai ra iso tak tugel sirahmu kowe. Tenan. Ora nek musik. Nadane Mas, nadane Mas. Minor Mas, minor. Minor. Lagi ini Rita Sugiarto nih. Wah lawas sih, lawas. Cek, lawas nih viral. Oh iya. Wih sing di dong intro. Lah jalur sing di. Jalur Rita Sugiarto. Wih sing di. Wih karo karo lagu kae lo. Hari ini. Duduk kuwi. Sing piye to? Sing kae. Nina noni. Wah, ya kuwi bener. Lagune ameng-ameng ka lho. Iming-iming. Ameng-ameng. Iya, iya. Iming-iming ameng-ameng. Ya. Lah, malah jegok. Musim panas kehujanan. Asik. Wopayo. Musim hujan kepanasan. Payunge jebol. Musim tiga kenal rondo. Rondone sapa? Musim rendang wong e meteng. Sing mbok wali dhewe sing aku karo Mak Cange. Ya kono no awakmu backing vokal jenengan. Eh wong telu. Kene tem kene tem. Aku cinta bojone rumah. Yo yo kuwi. Lho bos. Rap niki lho. Lah kuwi apane kuwi aku. Senggak sakit ya. Senggakne yo. Wong telu kompak iki. Kompak. Oke bojone wong, Pak. Oh iya, cinta siapa? Cinta bojone wong. He he ha ha. Sik. Iki gak kompak belas. Iki gak pas piye? Sing gak pas, sing gak pas opo? He he ha ha. Ayo pas ngene lho. Pas mbas ngono lho. Kan duisi lho Mas. Ora. Kupingmu. Kupingmu selen kuwi. Sitok sapi sitok sapi. Iki kadung nembang api-api sing gak elek ya. Iya. Isin aku. Iya. Kene wis iso apa ora? Iso. Lah gamelane panganku musik panganku. Sinden panganku. Pak kok medeni. Ora ngejak kancane. Kabeh kok dipangan. Ayo. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone uang. He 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 ha ha. Kalau cinta milik ke orang lain. Orang bojone uang. He he ha ha. Orang nganggo kuwi. Kuwi bojone uang. He he ha ha. Wes. Wes bojone uang. He he ha ha. Hop bojone uang. He he ha ha. Stop bojone uang. He he ha ha. Aku nesu lho. Nesu bojone uang. He he ha ha. Aku numpak lho. Numpak bojone uang. He he ha. Iki Mbak. Kulino jelas Mbak. Jelas kulino. Aku gak melok. Aku dhewe ta mari. Nek jamu koyo bojone saya kurang ajar. Kurang ajar. Mas apa bojone uang ditumpaki? Ya numpak lho. Idare iki kocok. Wah setan loro iki. Lek sampean dhewe lho. Semua kono lah semangat bocone uwong bareng numpak kon malah saya buwan lah bocone uwong lah kok numpak bocone panjene gurih ngawur rata cowoket lho nembang ya nembang nembang karo mbake ya iya sing lagu sing kono iya sing kono malih oh iya siap sing iki mon sing ndi sing kira-kira selevel karo kowe sing dipilih sing sae to sing duet karo duet karo awakmu iya duet Lintang Asmoro. Oh iya. Sing di, anu sing pojok mawon, Pak. Sing pojok ndi? Sing pojok nyanyi apa mau? Ngawur. Nyanyi lagune apa? Mas ya, Mas. Asik gitu. Asik gak? Mas yo asik tapi yo gak Mas yo, Mas. Mosok sing pojok. Eh, adik ya. Kita Banyuwangi. Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Oke. Cobi kalau tinggal di riyen. Heeh, ya. Kowe padha Banyuwangi to? Nggih. Petuk karo Banyuwangi. Banyuwangi padha Banyuwangi. Mesti cocok. Heeh. Urung karuan. Ora percaya nembang sak nembang mesti roh dhek karo aku. Heeh. Minor, coba minor. Heeh. He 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 bojone uang. He he. Buat pun buatan. Anu aku ki. Eh.
Patenan lo mikir dalam. Ono mason. Wes semarang. Aku kadang seneng bojone wong. Lho, malah ngaku. Iya ya, mbak ya. He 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 he. Ha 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 ha. Coba sini. Ayo coba kamu ya, 3 2 1. He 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 he. Enak ora? Sobra, awamu, awamu ya, 3, 2, 1. Lagu koyo ngono dipamerne. Lah lagune Sony Jos ya iso to. Sony Jos dasmu iki. Dangdut iki Roma kawur. Roma. Lah yo Roma iki koncane Sony Jos. Iya iya. Yo. 3 2 1. Asik. Lumayan. Lumayan. Ini wis pas. Pas pas. 3 2 1. Asik. Ayo. Sing ngene, Adek, Adek sama aku ya. Orang dua aja wis bareng ayo. 3 2 1. Iso ora? Yo iso to Mas, koyo ngono tok capaut iso. 3 2 1. Goblok iki. Goblok malah goblok. Kok nyanyi malah mutah. Iki ora dimasang. Mas, opo ene lemes mbok dokne? Lho, iki iso didokne iso. Iki didokne iso. Cek. Cek no. Ayo tekan iso ayo. 3 2 1. Iso iki. Ah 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 ah. Enak. Lah aku mau kedasaran loh. Lah sange kowe ra roh kowe ra tau nyanyi. Nek yo iso. Ayo. Sing standar. Ayo, kok iso ya? Iya. 3 2 1. Lumayan. Lumayan weh, lumayan weh. Heeh. Sing koyo tunggale mau. Iya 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 iya. Njaluk koyo kuwi ta. Iya, sing koyo mau. Eh biasa ya. 3 2 1 cedek-cedek ya. Iya. 3 2 1. Au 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 au. Eh, sini dulu ya. Yuk, nadanya Mas, nadanya. Nadanya. Nadanya Mas. Yuk. Se Dang biru. Ya suara kan gue. Cek dang biru Mas aku. Lah aku cuma latihan. Sele ya, ya. 3 2 1. Sele dang biru. Biru. Aku. Lagu ini sing di to? Ruwet kowe. Selendang biru. Anyar. Selendang biru. Sing ono. Kuwi lho. Sing ono pundakmu. Endi aku ora nggawa selendang kok iso pundak. Lagu ngono kuwi. Iki lagu iki ngene iki. Ayo. Iya, iya. Ayo, 3 2 1. Selendang biru. Pundakmu. Kowe nyanyi apa ora? Kowe tak idoni lho kowe. Kowe ra muni blas kok kowe. Lah ngetutne aku. Ngetutne apa? Suwe-suwe muni. Muni apa mangkat to? Ya, ya. Mbak Dita. 3 2 1. Selendang biru sing ana ning
pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Hop sapi sapi api yo sae niki langsung yo lintang asmara lho lho yo tekane ledak dulu lho ati ati ledak jalukane mburi mau sing arep duwe sapa lintang asmara aku niku yo jelas niki to. Nah, kira kowe dadi macak lanang ngono. Mboten niki pun tulis lendem niki lho. Nggih. Siap. Satu dong. Ini selain kita menghibur yang ada di sini Mas Cil, yang ada di Taiwan, ada di luar Jawa dan luar negeri banyak sekali yang menyaksikan. Nggih, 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 nggih. Nah, banyak luar sekali request lelagon termasuk kawin kontrak termasuk TKW. Nggih. Awake dhewe pokoke menghibur semuanya saja. Oke, okay. Pokoke sing komplit lah niki pokoke sing ngali dalu menika. Nggih, nggih. Dadi banyak Mas. Heeh, iso nyenengne wong pirang-pirang. Lah, Mbak Lurah. Mbak Lurah Jumain. Pak Jumain. Jumain luar biasa. Niki mangke seksi terakhir Mbak Lurah katuran naik panggung. Nggih, mangke sing terakhir. Monggo kula manut jenengan niki. Nggih. Urung pas nek urung ngetokne Mbak Nyuwang enak. Wong nggih siap aman niku. Aman ya. Nggih. Buduwi kene amati ya. Nggih, monggo Budi. Ini Bu, kene Bu, karo aku Bu. Heeh, ya. Buduwi lho. Kene Bu, kene Bu. Heeh, ya. Kene bune Pak E. Iya. Jare netizen kok kasih ngomong jare bojomu ki rupane meh padha karo bojomu, Jek. Lah, piye acara ya? Awak dhewe mbok ya, Jek. Ade padha mblitare Mas saya kan. Lah iya, heeh. Beda yang bojone selentem tok lho. Bojone selentem ya. Bojone selentem awireng. Ayo awayu. Bae awireng. Penting kan tukang skincare. Lah, mbok tukang skincare rego murah akhirnya kulitnya kok badak. 45 lho, Mas. 45 akhirnya kulitnya blentong-blentong malah kok zebra. Beda ke rumah saya. Kan api mas. Api apa? Menika tembang Banyuwangi ini mesti gae. Niki damel nganu bawa. Bawa toh. Bawa no. Iya iya. Nah ini jasa sinden senior ini jari mulikmu. Nyiliti lah. Saya ngomong siapa? Lah saya ngomong kowe no. Kowe mau lo lo. Dia mau awakmu jari muridmu kabeh sini kayaknya. Rencana. Alah alah. Ngomong murid kok jadi rencana. Rencana tuh cuma sini. Ya. Eh. Ah ini jenglengannya tadi. Oke. Ah jenglengan. Mambiat mayong diselingi ya. Yuk alon-alon bian hang penting kelakon yo dion enake nak nate dicekin gitu ya iki ya kaget tuh kuwi ora aku kuwi rumah aku dicek sik heeh ya disiapke kendang Banyuwangena bojo laras iki komplit komplit ya baline enak Banyuwangene enak Jawa Timur Jawa Timur Jawa Tengah heeh sesuk ditambahi lagu anu apa ki gamelan Dayak wah komplit kok gamelan Dayak iki lho piye gamelan Dayak kuwi sing piye duduk duk duk wis enak kabeh kene sesuk ben ya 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 Bu ganti jengleng bocah-bocah ya mamiat maya apa gua apa? Eh? Gua apa? Telesan. Yo kuwi lho akibate. Nek numpak bojone wong ya ngono. Lho iki jenggrek ki wong kono kuwi adoh kok. Leng. Sing nomor loro. Suarane. Yo. Enak-enak koyo ning kok. Oke. Nom-noman rek nek nggo contoh. Lah piye to? Kaya kowe iki iso-iso. Gua paling kaya sing giat sing semangat. Sesal kowe. Ya, sing gedhe dhuwur iki dasar kaya ngopo? Kebersihan kok. Mlakune lho kaya kacang panjang. Telulur, telulur. Wis entur, entur, entur. Hei, alah urung, urung. Sing gen muni sik. Yo pemanasan ora apa-apa to, Mas? Urung manu ayah. Hei! Gendeng nyawa mbak sing tatak mamun masak sesek nyawa mbak enek masalah ya los nih mawan enek masalah ora apa-apa mbak tenan sumpah ora apa-apa bocah iki gak enek kresek to lah lha apa nyapa to ya apa badhe mutah to mbak eh mumpul sing dhuwur lo ya nggih siap pelambiangan
Bojonegoro lho, Mas. Aduh. Ayo yo. Bojonegoro ki nggone ning jenengane Banyuwangen. Ki Banyuwangen jumboke karo lagune ngene aurane lho. Malah nayub. Ayo. Eh, dhuwur nek iki, Mas. Ya ya. Ki panitia iki gak iso diunggahne nek to. Alah. Apa pirang meter kurangnya? Menek rejeng sik. Boten, boten. Ora. Dingenane menek rasa mudun. Ayo. Nyaram biayi. Yo. Asik, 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 asik. Oh, ha. Oh, ha. Oh, ha. Oh, oh. Oh, oh. Dang muka inya apa kuwi lho. Ancang-ancang. Lu suwene terus ada mencolot tok. Kaya kancane ngene lho. Ngene lho delok ya. Aku mari pas ra mlebu. Yo. Pianyu. Lah, ngono kuwi. Ki apa to dibuat iki? Tak iku ra metu blas. Mosok ra eru. Lah kowe ra mumbul. Lah kowe mumbul kok. Pengin apa piye? Heeh. Lah salah awakmu. Kelon kenang wetan sa. Karo. Rangkepan ya. Ayo, pokoknya ini kayak gini. Wah, urung kono sih. Latihan sih, ngelamurung. Urung-urung gak bisa harap dibuat. Urung metu gak dibuat, gue angin mau ya. Kenapa nih? Ya. Gue sarap metu nih. Mbak. Ayo. Tuh. Aduh aku wis kena guyu aku don akhirnya. Nyapa don piye? Masa yo ra sida. Pare dudu janganan. Ha, maksude nyambut gawe dudu janganan. Dolanan, dolanan. Ha, yo. Eh, Mbak. Lor lan kita. Ini. Kok gak penak tuh Mas? Ini. Ini. Gila. Unek. Hut. Ya. Iso Mas. Meneh muni. Hut. Ah, kene. Digorene ora? Buak sik. Ayo, buak sik. Ayo. Nyapo. Nyapo kok karo. Ning ini gak apa-apa Mas. Ora. Mane lego aku nek. Orang ono lah ngadepne. Lagi meneng isor metu. Oh iya iya iya. Terus awakmu ya, awakmu ora apa-apa. Hang kaliwat liwat. Lah ora lek jelenge. Lah iki lek ya. Nah, iso ora? Jelas tek ora. Bijak menggunakan tempo iki jarine. Tempo. Iya. Sing gak kuat apa to, Mas? Nafas. Iya. Ya. Kurang pemanasan. Hajat takkan senang susah bisa enggak. Gila kudu iso kowe kancaku iki bitare pinter piye belambyangan.
Hop lah. Tanah Indah kok sapu. Ngono kok jane Banyuwangi. Bali aku. Ya kene kan yo Blambyangan. Blambyangan yo Tanah Indah. Tanah Indah aku yo Blambyangan kuwi. Ora bertanah. Ngono kok kleru. Ning bar nganggap jangar barang kok kleru. Lah iya. Ngono marai kancane. Eh Tang. Belam tanah. Tanah Indah. Tanah Indah. Udah podo tau karena apa? Itu ya. Kumalare Kumalare Taman Sari Nuswantoro. Belambyangan, Belambyangan. Kumalare Taman Sari Nuswantoro. Belambyangan, Belambyangan. Kumalare Taman Sari Rancangan Banyuwangi, dua-duas. We'll be right back.
siran hati dengan kencing asli Banyuwangian, sir-siran hati gelingan kencing asli iso pas ora mung Indonesia Raya ning apa Banjuwangian didirijeni ya iso mandek. Oh saged niku lari-lari niku kalau kula pun kompak. Lah iki iso apik. Oh iya apik karena atas dan bawah itu bisa menyatu. Sinergi. Bersinergi. Contohi kaya ngene iki lho. Tangan tok kuwi sir-siran ambi kandangan gedhe ngasli. Rem cakram sinergi ngono yo paling kancamu nek ngono kuwi umpama wong liya yo iso iso saliyane amu iso wis to awakmu iso iso tak dongani kok kene tak sebul tok le wis sir-siran am andangan gendeng asli yanyu wangi iki le sinergi contoh Pak Dalang lho iso sir-siran ambi gandangan gendeng asli yanyu wangi sinergi jaluk kurang mbok aku yo sinergi iya iya senak ora iki iki dia sir-siran api gandengan gendeng asli yanyu wangi kancane iso. Malah aku sing ngene lho Mas. Ora mandek to. Kayak kowe iki kurang begar. Oh, begar sik ngene. Tangan begar iso, Mas. Iso. Langsung dijumu. Sir-siran ambi jangan gendeng asli. Mampu hatimu karo cacahe ora sambung karo yoga-yoga ora sambung masalah. Iya ta, Mas. Iya, paling. Oh, gak mung aku yo mandek, percil mandek sampe yo mandek. Aku mandek. Gak mung paringi sik lho, Mare. Tak paringi? Heeh. Mas. Sopo? Mandek nih, Mas. Aku tak paringi. Apa mbok apane? Mas, Mas. Mas Bugo. Kuwi mandek tak paringi. Mbok apane? Tak lewek. Kok mesti lewek nih apa ya? Mulai tahun 90-an lho. Lewek. Gumer aku ora awakmu. Monggo kula atur ngelewek, Mak. Oh ya, Pak. Terus lanjut, Mbok. Lanjutkan. Nggih. Isih ana siji to. Oke. Di Lampung ini pindah, Mas. Heeh. Engko bar iki Mbak Lurah to. Oh, nggih. Foto bersama. Si ana siji Mbak Retno. Ha iki iki nuwun sewu dudu wong Indonesia asli. Oh, nggih. Blasteran dadi yo rada bahasane ki rada angel karo basa Jawa ki. Kok masa wong Jawa kabeh masane blasteran. Kayak blasteran Jawa Cina. Eh, kamu di kayak sing nomor loro kok. Sing pundi? Cina. Saka anu Montolia. Lho kuwi Mongol. Mongolia. Mongolia. Nyapa iso tekan kono wis. Lha gak cah cepu to kuwi. Lah lah. Kaya cah cepu. Cepu piye to? Blasteran lho. Enak kono bahasa Indonesia. Bisa cepu ora patek. Iya iya. Wis ora usah disepoti tak. Wis. Ora usah. Ngono takoki anu. Selamat malam, Mbak. Kurang gemik lho. Selamat malam, Mas. Oh iya. Oh iya, iya. Namanya siapa kalau boleh tahu? Namanya Mbak Retno. Mbak Retno, asal dari mana?
Kalau sekarang, rumahnya sekarang di mana? Sekarang manggonya di itu. Salah. Sekarang manggonya. Manggon itu Indonesia. Manggon. Sekarang di mana? Sekarang Purwodadi. Oh, sekarang di Purwodadi. Dulunya di mana tuh, Mbak? Waktu kecil di Cina. Oh, Cina. Iya. Oh, Cinanya di mana? Tiangpek. Tiangpek. Oh, Tiangpek. Orang tua? Dulu ceritanya mamaku kerja jadi TKW di Cina. Oh, mama oh, kerja gitu. Di TKW di Cina. Lah, terus mamaku digendak sama Indonesia saya itu nih. Indonesia aja. Cina iki Cina ngerti gendakan barang udah Cina. Digendak. Iya, digendak. Sama juraganya sendiri. Oh, gitu. Terus itu ya, Mbak ya. Mereka menikah. Takon ono bapake jenenge sapa? Bapake siapa namanya? Ayah. Bapak hanya apa? Siapa? Nama bapakku Pak Li Cheng Sui. Li Cheng Sui. Oke. Mboke iki Jawa. Oh, mboke Jawa. Mboke Jawa ning gandeng ning kono jenenge ya ganti marga Cina. Marga Cina ya? Iya. Mboke aku aslinya Bu Sudarmi. Oh, aslinya Bu Sudarmi. Tapi setelah digendak papa, namanya digendak papa. Iya, iya. Jadi siapa, Mbak? Nyang Pek Ju. Oh, Nyang Pek Ju. Nyang Pek Ju. Pokoknya enggak penak to jenenge. Li Cheng Sui karo Nyang Pek Ju. Li Cheng Sui. Pancen jeneng Cina. Cina. Mula kuwi dijenengne Retno Li Cheng Pek. Oh. Kalau kamu siapa? Aku nama Jawanya Retno, tapi setelah nama setelah digendak tadi Li Cheng Pek. Li Cheng Pek. Campuran dari marga Li dan marga Pek. Oh, iya. Li Cheng Pek. Li Cheng Pek. Kayak di rumahnya kok kayak enggak penak to, Mas. Nyapa to penak to? Marga ning Cina kuwi nek marga Pek ora ya. Margane dari leluhur kuwi. Ora ya keri. Harus saya juga, Mas. Apa? Saya dulu setelah berobat ke klinik Tong Fan. Nyapa malah kuwi. Lah kok nyapa kok sok Li Cheng Pek. Lah ya Cina. Ancane yo ngono ae durung tau kenal kok. Iya, iya. Bisa takon-takon. Bahasa Mandarin bisa, Mbak? Udah lupa soalnya udah. Kalau nyanyi bisa itu. Oh, nyanyi bisa. Nyanyi bisa kalau Mandarin. Versi Mandarin bisa ya? Bisa. Sakit ya, Pak? Bisa ya? Ya, lagu waktu TK. Oh, lagu kecil, waktu kecil. Oh, ancane cilikane kan ngono masalahnya papa lagi gendak itu gitu loh. Mama digendak sama papanya. Coba coba, Mbak. Coba, Mbak. Contohnya gimana lagu? Pakai iringan enggak? Iringannya cuma drum aja. Dungcek gitu aja. Oh, dungcek. Ini lo drum di, dungcek. Stop. Manuto. Manuto sing arep nembang kok malah salah. Malah kleru ngajene wit senene wong Cina lho ki Mas Samu. Mas dungcek Mas. Iki disiarke sik di MC ini. Mari kita dengarkan ini dia. Penyanyi kita dari Cina. Ini dia dengan nama Li Cheng Pek. Ora penak ya. Retno Li Cheng Pek. Li Cheng Pek. Nek salah apa ya? Ya salah apa ora apa-apa. Oh jenenge asmane paringane wong tuwa. Nggih, margane dobel. Kali karo wan kabeh. Dek Pek nyanyi dulu nggih. Iya iya. Nggih Dek Pek. Heeh. Monggo saking cak ning mriku Dek Pek. Mangke mbok pilih ketemu kali Dek Li mangke. Mbak. Mak. Nek nyeluk mbok jo Dek Pek liyane. Mas. Marga Pek kok. Aku gak kuenak lho Mas. Mbok isih perawan aku isih Joko aku jenengku Slentem lho Mas. Iya. Nek nyeluk gak kuenak. Aja karo awakmu bubrah malah niku. Ayo. Ayo duk cek yuk selentem anu coba pikir ayo duk cek ayo ya banyak nih ni wo de sheng wo xin fai ling ting xiong wang shen ning wang li ne wang wo li tu piang Shang ning pe shang wong seneng wong line wong le wong seneng wong line wong sine wong li te shang li fe shang li fe shang wong seneng wong line wong wong seneng wong line wong ba line song lin wong dawa ireng di mau sing lirik Lipek song iki apa kakean manas to, Mbak? Kuwi cara kene. Cara Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Sami kali niku. Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. How?
Wi nyanyi cara kungfu master bisa. Ya saget ning kungfu mak. Ya musike musike. Cobi cobi Mbak. He. Ayo. Line wong he ho he ho. Arep mirip basa kene ya kan. Kuacipo. Seta. Se. Rada mirip basa kene. Oh he oh he oh oh. Bengok neh. Kuacipo li feto tipe cong. Eh. Se. Sapa to? Enggak penak. Apa? Lah isine litok sama. Sajam lho, isine lali lalu karo pak. Lah iya ki Mas, lipek seng ndane rupane, Mas. Iki rasane kok koyo apa? Aku mbayangne lipek seng rupane koyo piye. Eta urung lipek seng urung. Kon nembang niku kan Mak Cangik, timbangane lali-lali tok. Kuwi apa di oven ya? Tembangin apa niki Mak Cangik? Oke lagune. Tembangin apa Pak? Lagune iki mau anak sing mundut. PKW ono sing kawin kontrak, ono sing lestari, ono sing apa sih tak mau? Kidir semilir ya ta. Lah niku lho sing terakhir niku. Anu, Mbak. Sing guri apa sing terakhir apa mau? Kidir semilir. Eh, sing cetho. Lah iya. Lah iya, kitir. Lah iya. Apa? Ya, kidir semilir. Manut iki marai anu isone mergo iki kok Cina kok. Cina masalah. Napa, Mbak? Lestari mawon. Lestari. Lestari. Soale iki Mandarin iso Mbak nyemen lestari, Mbak. Aja-aja aku mau ya lali-lali tok ngono. Aja-aja rasane nyanyiane. Kuwi jeng diomongke iki ning kene sarunu enggak ngono, enggak krasa. Enggak krasa. Mboten ngerti artine ku ya. Marga kok, Margali kok. Heeh. Iya, iya. Iya, iya. Lah sing ibu marga P. Oh iya. Pancene limu pek inget kok, Dok. Apa kuwi? Apa kuwi? Ali-alimu apik banget iki lho. Tak singkat limu pek. Pancene yo. Yeah.